Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten panglingkati dene sawanipun Panakawan Petruk sumawon Panakawan Bagong Koko Prabu yayi kula piyambak ugi martosi dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tu mulih katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasan. Bagong ki laku dodhok ya ora. Nyembah ya ora ratu dijak salaman ki anggape apa? Gong, aku ora iso mung rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ora tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kose to? Saiki tak matur ngesangipun Prabu Darmakusuma. Matur matur apa? Sinuwun, Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuhe tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Deke karo aku ki mung dayoh. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki sinuwun Mandura. Ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun. Neng kowe tuduh kok tata krama. Kula lek ora tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah saja soro lek ngomong. Kok seta? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelike Bagong. Aku pengen Bagong kuwi tata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore sore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tok tanduki ya, aja tok tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nak digetak uang iki mbok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku rung budhek lho, Tru. Ha iya. Main kene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan mboten kajen. Lho sirku ki ngandani. Ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Bagong ki ora. Kowe iki senengane aku wis wegah, aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem padha rajo sak praptamu Panakawan. Milujeng Gusti, nering sami kula sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa Bagong Padurarjo. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambikala kula kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan kula cancang pucaking weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuhanan modar. Kok ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya kandake bahasaku ya apik. Petruk padha raja samraptamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petruk tak kumpa pangestuku manono Panakawan kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Panakawan Bagong Padurarjo. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ingkang santosan. Dipun sekecangen nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kurang kepenak Panakawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petruk Padurarjo sampun tamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Wong edan Bagong Padurarjo. Wong edan Bagong Padurarjo. Lho la iki apa ora ngece karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo Batur kok ora diwangsul iki piye Kresna? Gong, hei. Mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ha mbok sing apik nek ngomong iki.
ngenaki atine Urawang, ngenaki atine kanca iki sepira abote to. Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Truk. Bojoku wis ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedane danke, arep tau edane dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah. Wah, sajae loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ha iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharjo sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan dunekke bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe luneng jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngilo iso semampet lho, Tru. Kok dunekke bagus iki lho. Wong ngelulu karo wong ngece iki nglarakke wong ngelulu. Wong ngerti ora wong ngelulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong ngelulu ki nek wis dimplok terus di ngelulu. Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning srole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning diajare. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wis tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha rajo sampratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa ngono e penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampan ngono. Kula tumpuk kula ket. Oh yo kowe. Modar ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Betul. Nun. Selamat. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora clometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggresik gojek kaya idak dasmu. Diar kowe. Wangsulan tak iki gage. Mana mau ora wani kok. Idak dasi arep dhe apa? Ayo sing seru, sing seru. Baterene entek. Eh, baterene entek. Tak cese sik komen rada seru to. Tak cese ora. Petro Podorarjo, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Batrane entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka, bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Petro Podorarjo, Petro Podorarjo. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, pangestunipun kembar. Ndara. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, tak tampa pangestuku tampan ana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa timbalan mara gage matur marang panjenenganing sun apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar Petruk matur ingkang terwaca sadheringipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah siti sekolah budi tulen kula kelopo apun tambah bilih wonten tepat kula anggen kula munjo atur ngersa paduka sanata lan nyuwun mangapunten mawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur kula menika namung ponokawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkak angka kalih. Sawan kula mboten mboten sakempi kanjengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udah kawis sampun nonton setunggal condro menika bapak menika kula waspada ini kaya wong loro ning ora loro kaya wong masuk angin ning ora masuk angin dan iku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar dicaosi unjukan ora diunjuk penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange mula kula kuwatir. Neng nganti neng ngopo-opo sing tumandu dateng bapak sing ngilangan gaming kulo Gareng kalau Bagong terus kulo catelu suwan kersani bapak matur kersani pun bapak pak neng ngopo pak nek pancen bapak pun dari pepinginan bapak ngendiko karo anak-anak bapak ki wis sepuh tur anak-anak wis mentas kabeh sing jeneng wong urip ki Cokro Manggilingan jaman aku isih cilik Gareng isih cilik Bagong isih cilik biyen tok tetah tok dulang tak turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane tanggung jawabe anak-anak.
Mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Ah. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali garing kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, garing lan kowe Bagong. Kaya aja wedi, kaya aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wungkulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ing ngenengake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dereke kok rasaku kaya matuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung wit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken suwantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi, gemah ripah karta tata Turaharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal. Manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati junjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip marang kula ora tentrem mergo akeh ing para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, gudel bingung nungsang puyang, numbuh bentuk sak karepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta iki saiki krisis moral. Ngoten niku, Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rawange niku ngoten. Iya, Petruk, nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangi karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Truk. Ngamarta kita itu ngomong sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan kusit lho. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan iku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis.
ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi dadake rasa gumregahing para kawula mergo digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula, nek perlu ditanting. Mboten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting, kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh panjaluk ing para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi, ngoten. Iya, Petruk, nggih. Mula sowan kula sami Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan nggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja mung para-para nalendra sak pepadane sing disrawungi. Jenengan dumeh dadi nalendra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, nalendra Mandura, mos srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo. Kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe kae bar pidhato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sol. Sol sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya, Petruk. Oh, monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iye. Penemumu piye bab ature, Petruk? Kuwi becik lan apik, Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembadan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Pono kawan Petruk, njupuk osoko maduku ora aru apal wega Petruk. Matur sembah nuwun Gusti Prabu. Monggo bidal dateng Karang Kadempel. Petruk, yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Maton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nek tekan omah omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dit ki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondorwati kok nyuwun ngambil pustaka jamus ki masa demene kok kangge menapa? Bakal kanggo srana waluyaning praja Ndarawati krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake. Sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga, Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arepa didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngapa rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus? Nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Iku ngapa? Kok nguyak wae to. Iki pertanyaan Wangsulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Tamajati nek ditumbali pustaka jamus kelima sada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye?
kanan iki terasa ganjil tro. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ta. Kowe iki meng iso omong ning ora iso golek solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Katokku teles e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Yo, ora gawe masalah. Ora, ora usah kuwatir. Lamet gede? Yo. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa tro? Menyiliki diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki diki. Anu, apa? Niti preksa pengendika panjenengan. Bab sing ngendi? Dari wau ngendikanipun sinten para Prabu Darawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegeblo. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangga riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegeblo menika dipun dawahaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah, dikandani ape-ape wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molimo dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring pegeblok dateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandani, niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok. Upama ana pegeblok lho, upama. Niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune Angkara Murka kok tenang-tenang saja. Malah Darawati nuwun sewu. Darawati niku pepethingane negari. Apa ta sebabe kula matur pepethingane praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Aluh ya. Areng kabagyan dateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Merga saniki ngancan sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika ing neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Padha seru, Gong. Melih. Tanggo bengok-bengok lara ya weneng kok. Ayo mau didhawuhi ora gelem kok. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuat kek. Heeh. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya.
Mula Nalendra Lenggasini waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwundarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwundarawati, monggo jebul nika panjalmaning mungsu. Kula nuwun sewu, terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ata tro? Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Hadan. Ning nek sampean rawuh tarang-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparinge Sinuwundarawati ya kena. Ajeng mangparinge Petro kali Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten Asta Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Boropo ya. Gom, hei. Darma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki. Niki ping mengemotaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun satri menggalih? Maning jajalanan sukertaning bawana iblis larat. Halah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan nyerwete kaya bete semono patogalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Hewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek neng kene ono Sinuwun Mandura. Ora gedhe. Sono nek bandem aku iki bataku. Oh iya. Aja meng krikil. Wah, wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ha nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Saya dikersakake sing pundi? Kowe mau nguman-nguman karo Prabu Darawati ya. Kowe ngono-ngono iki ya Prabu Kresna.